sing kula titipna jenengan, jenengan dele pundi? Mantun ngoten Pak Bleketut jawab, hartain jenengan kula kubur tenggene pinggir omahe kula. Sampeyan gali tenggene kono. Mantun ngoten Tanglet ingkang tokoh agamae. Lah Pak Bleketut, jenengan kok saged tenggene mriki? Kan jenengan wonge amanah, kan jenengan iki wonge gak pernah bujui, dipercaya. Lah kok jenengan iso nang kene? Jare Pak Bleketut, iya. Soale aku iku duwe dulur ado. Aku ki duwe dulur ado, wedok, yatim piatu. Tapi aku gak seneng karo arek iku. Akhirnya aku gak pernah teko nang gone areke. Akhirnya aku tidak pernah mengunjunginya, tidak pernah bersilaturahim. Aku sengaja memang memutus silaturahim dengannya. Makanya aku dilebokno neraka jahanam karo Gusti Allah. Ya Allah. Mangkane ojo sampai jenengan sengaja memutus silatur. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa gufirolahuma qobla ayatafarroko. Ono wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot lontrok dosane. Do you understand? Wah. Tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Mas. Nek bahasa Inggris e kelapa muda, kelapa muda. Oh the gang. Allah. Nek bahasa Inggris e tiba-tiba. Luar biasa, tiang mriki pancen bahasa Inggris e sae nggih. Ya Allah, do you understand? Wis pokoke paham, gak paham pokoke muni. Jenengan kepanggil kalih tanggane, jenengan bersyukur bu difasilitasi acara seperti ini karena ada beberapa daerah, ada beberapa desa itu tidak memfasilitasi warganya acara kados ngeten. Karo sinten mawon aja sampai mutus silaturahim. Kadang-kadang kan wonten tiang karo tonggone dhewe ngono kadang sledat sledot encap plora wonten tiangnya gawe kudu ngurna apa? Kok aku kena terus kaya ini? Padahal ngapunten bu, jenengan nek woten masalah kali tanggane niku monggo segera diperbaiki. Soale urip kan boten saged urip piyambak, urip butuh tonggo. Ngoten nggih? Nek tenggene mriki basane tonggo napa? Tonggo. Oh tanggi. Masya Allah. Tanggi bu. Nek basane ngokone Surabaya niku tonggo. Ana repot jaluk tolong. Saut tonggo nggih? Yuk, sing nyaut tonggo kula dungakne nang budal Mekah Medina. Ana repot jaluk tolong. Tangga. Jadi ringi dhisik. Teng rumah sakit sing nyambangi. Numpak penduso sing mikul. Mayite nglilir medeni. Selawatan. Salatullah salamullah ala. Hop hop hop. Ayo. Repot jaluk tolong teng rumah sakit sing nyambangi tonggo numpak penduso sing mekol mayite ngleler medeni selawatan salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah tawassalna wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Ojo, ojo langsung mandek lanjut ngeriin. Mas api diireni
wonten Bu, tonggo nang senengane iri ngoten niku wonten. Aja ngomong gawe kudu ireng. Duwe omah apik diireni. Kadang ngeten Bu, kadang kita merasa omahe awak dhewe niku kaya gak apik niku mergo kakean delok pinggire. Aja delok pinggire. Tak kula paringi contoh. Ana omah apik. Disawang niku apik. Kok dadak pinggire luwih apik. Malik ketok. Elek. Ana omah siji asrine apik, pun apik, pun pantes. Kok dadak pinggire luwih apik. Boleh ketok. Elek. Ana wong kok ayu. Dadak pinggire luwih ayu. Boleh ketok. Makane golek pinggiran sing elek-elek ae. Boten usah iren-irenan. Maksudnya niku ngeten lho Bu, Bu Sawang si nikmati rasa no dewe. Cobi, jenengan ningali kula ngeten niki enak napa mboten? Ayo sing semangat. Duwe omah apik diireni. Omahe elek gak direken. Duwe gelang gede dipamerno. Gelange karep disetekno. Semerap disetekno. Napa temen? Oh. Duwe gelang gede dipamerno. Gelange karep dijepretno. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawakkalna wa bilhadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Pancene tiyang mriki niku tradisine nek ana. Heh. Kok dikongkon selawatan ora muni? Kok dadak terpesona muni? Jenengan nek mau selawat tumut nggih Bu nggih. Ngeten, kadang orang-orang itu tidak bisa membiasakan ketika dibacakan sholawat itu mboten nyaut. Sholu ala Nabi Muhammad. Padahal malaikat Jibril itu pernah ngeten Bu, celakalah orang yang ketika mendengarkan bacaan sholawat dilantunkan dia tidak menyaut. Menyaut niku pripun? Sholu ala Nabi Muhammad. Nah niku nyaut. Celakalah dia ketika mendengarkan sholawat Nabi diucapkan dilantunkan tapi dia gak nyaut. Diamini kalih Kanjeng Nabi. Amin. Makane jenengan nek kepireng wawasan sholawat nyaut nggih. Dadi tiyang niku nek wis kebiasaan sholawat Bu, kepireng wawasan sholawat ngoten gatel kepengin melok ae. Sholatullah salam. Oh gak kok ngawur tok. Bareng dijak terpesona, terpesona melok kabeh. Mugi-mugi kula njenengan didadosaken Gusti Allah tiyang ahli sholawat kabeh. Amin Allahumma. Amin. Lari-lari alit-alit sakniki lho Bu, kula seneng.